L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Songko undangan tining Newmont Suriname, Menteri Enam wis mangerteni kanggo aktivitas-aktivitas perusahaan iku ono daerah Paramaga. Kunjungan iku ono dina Senin tanggal 18 Juli sing wis kepungkur, pakaian stakeholders multinational karo sing duweni tanggung jawab sing wigati kanggo mangerteni nyambut gawe. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki anggone matur ono ing The National Assembly hak kanggo poro pambrutaan sing tentrem diakoni songko pamrintah. Bapak Presiden mangsuli kanggo protes-protes sing ono dino Senin tanggal 18 Juli lan dino Selasa tanggal 19 Juli sing wigati banget. Senajan ono wektu panguripan sing angel saiki, masyarakat bisa duweni manunggal dijamin ake, lan pemerintah setuju kanggo ono dialog poro pambruntaan. Ono sosial media ono pawertosa iki, ujian diakoni kanggo hafu VWU lan Natin, kudu digawe mane amarga wong sing nyebar pawerto ono selingkuhan. Pawerto iku ora songko Kementerian Onderwijs, Wetenskap en Kultur, lan iku uko ora bener kanggo masyarakat Kementerian Onderwijs nyuwun ojo ngrungokake pawerto sing ora bener utawa ora apik. L'espetori dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi din Suriname.